Don. Foto. Tak video isan. Mau tak foto. Gundeli. Nis, ndur nis. Sini kono, mbek marane karo lho. Pegang loro. Wes. Wes ono. Rontok. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak marai. Kecepatan beliau ya. Ini membeli ada yang juur. Ini ini main telak ini Hangling. Tok. Tok. Wah. Sing nyantol gak cepet ya. Wong liyane ngomong kuwi etan dhewe. Wah. Bae kuwi imang ujung-ujung ada wong lumayan ya. So. Wah, bunder. Bunder. Dhuwur. Bunder. Wes. Dhuwur kempes ya. Dhuwur. Ya. Dhuwur kempes ya. Kayak jamuran. Wes. Kempes ya. Tabrakan karo kae. Entar nang dhuwur. Lho, celurut. Pak, wes banter. Pak, gerek sing loro emang kari. Ora disumat. Sumatan, Dad.